Ay, chuchul. Andoy, pena ahora. Pena. ¿Eh? Pena ahora. Pena. Ven, mira, güey, andu. Ven, papá. Ngapus sih, gue sampe gue kandu pisan kok. Batal nunggu lu ngasih kok. Iya kan kamu cita, Pak, om bimbing, Pak, cio. Gue saya jujur, gue. Tau kandu, ben, mira. Ven, papá. Ngapus sih. Ven, papá. Gue sampe gue kandu pisan kok, ven, papá. Ven, papá, papá. Pena ora. Pena. Rasanya biye. Iya, rasanya penak-penak, Pak, loro. Benak-benak kok loro. Benak banget ora. Ketagihan ora. Nek saiki ora. Nek saiki nek kantor polisi. Wis nek ora anu wis suwe kok nek wis ngaku. Umpama pengen umpama pasar ngono gak kantor meneh kowe durung ora. Ora. Ngapusi, kowe ngapusi. Tak udangi mbokmu ngene ngapusi. Ayo. Rasane kok ngopo kuwi? Rasane iki penak, Pak. Penake ngono apa? Yo penake nggon kuwi. Ngono apa? Ngono apa itu, Pak? Ya dijelaske sing pasti ngono apa sing penak. Yo penak ning Eh, ngono apa sing penak? Yo nggon kuwi sing penak. Nggon kuwi ngono apa? Ngon udel mau ngono apa? Yen iki sak udel. Eh? Ini sawu jadi dengkul. Ya ora. Yang ngono apa sing penak? Anak ora tak undange tak tel tak godhi sak padu kamu. Ngono apa sing penak? Pak Suko ku bapakku. Wah, kowe kan anak Suko. Sing penak ngono apa? Ana yen dene ngono to Pak, apa kinene to Pak? Eh? Pak kinene. Rasane piye? Rasane penak. Penake piye? Yo penak koyo. Yo, koyo, koyo, yo, koyo, penak,